Oke, baik Bapak Ibu, pemirsa dan undangan yang berbahagia, saat dari acara kita mulai, monggo sareng-sareng kita mersani gelaring kados pundi kebiaring seni persatuan Pencaksilat Trisno Rukun. Ingkang dipun pandegani dening Bapak Wasyanto ingkang meje saking Telatah Betung Sewu Kecamatan Wagir ingkang kabak Elaladan Kadipaten Malang Jawa Timur Indonesia. Dun para katang pamirsa kakung Dala Putri satun kadang watan kadi mengucap assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu selamat malam kadi pengucap Om Abi Kenamastu Napa Sidam Om Swastiastu. Monggo sareng-sareng kita memuji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Kakang Purwedat Gusti ingkang akarya jagat. Ing dalu punika kita saged mangempal wonten acara punika kanthi sehat walafiat boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Ing mriki keluarga besar saking keluarga besar seni persatuan Pencaksilat Trisno Rukun hakaya kewajiban menika menghibur masyarakat Petung Sewu dan sekitarnya dalam rangka Walimatul Khitan Ananda Mas Andi Firmansyah. Mugi-mugi ingkang dipun kitangaken dadya lari ingkang soleh migunani tumrap bangsa negara lan agama langkung-langkung dumateng tiyang sepah kekalihipun. Ing mriki juga tidak lupa didukung sempurna oleh Friska Audio Professional Production, matur thank you, dan juga diabadikan oleh Altamek Multimedia Shooting. Saat rengai acara kita mulai, monggo sareng-sareng kita bersani kados putih kebiaring seni persatuan Pencaksilat Trisno Rukun kanthi ambiwiti kalian Mars saking keluarga besar seni persatuan Pencaksilat Trisno Rukun. Untuk rekan-rekan barokse, monggo langsung kemawon tumuju lan sasana pagelaran. Sepida malih untuk rekan-rekan barokse, monggo kula aturi tumuju lan sasana pagelaran. Luri luhuring seni budaya abiwiti Pencaksilat campur sari Trisno Rukun keparingan asma ingkang dipun pimpin Bapak Wasyanto pribadi pertondo angrepaka ing bumi Nuswantara Trisno Rukun tetep jaya.
diawali oleh maskotnya Malang Raya, atraksi singa liar Barongsai. Seni budaya Abiwiti Pancasilat campur sari Trisno rukun keparingan asma ingkang dipun pimpin dening Bapa Wasiyanto pertanda anggrepaka ing bumi Puswantara Trisno rukun tetep jaya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ais. Sayo. Semangkai saking sasana busana kang tumampah wonten ing papan pagelaran Jawi. Manika wujudipun singa liar Barongsai. Ais. Sayo. Setelah ini persiapan untuk bapak tuan rumah, bapak termaji sebatas mempersiapkan diri sampur pencaksilat. Inilah satu dinamika atraksi singa liar Barongsai yang dikomandakan oleh arek-arek Persatuan Pencaksilat Trisno Rukun. Awas.